berwebet yo nganti demo bawa-bawa sing samping ki bengok iki kene. Astagfirullahalazim. Alhamdulillah Mel diberi kesempatan. Berarti jadi kita kudu akeh ikhtiar tawakal. Astagfirullah, istighfar bareng. Aku mikir lagi mau aku pas wes bener-bener mau apa tangannya sing aku roboh semua. Ini kita mau OTW ke Bengkulu. Maaf guys, bukannya Ibu Alepi soalnya gini mau nih bener-bener di ujung tanduk. Jelas lah ya, sebelah kene kan jalannya ya elek guys. Jalannya kene Depan Grand Mega, itu kan rawan banget toh guys. jalannya jelek guys, yang bagian sini, yang bagian sana itu bagus. Nah, kene lihat mau nih. Yo, apa kita jalan gak iso, akhirnya mepet kiri, terus turun truknya sing kono truk molen niku. Nyelip motor apa emang? Motor yo. Nyelip motor lah, mepet kene apa? Iso kono dene mepetnya kanan. Mepet kene banget. Ya lo guys. Nek didelok saka kanan kene yo, cepet banget. Adikku teratapan nilai Truknya yo lemes gila itu tuh ngombe dil ya dil ngombe guys ya Allah guys, semoga kita dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua, aku semuanya pak pemirsa Bering. Enek ya Allah. Terus guys kita menuju di Mbak Intan ya di Banten. Cuman boleh ini gak galeman gak apa-apa ya mas saya apa mbak? Oh gak apa-apa ya, gak apa-apa di oh lah gak apa-apa mbak. aku lele tak kira apa, aku lagi ngepost Facebook ojo le malah pindah ngarep oh sih ya bapak polisi kok. kok tak pijak deh Mel jadi Pak Polisi kata bro saya jujur saya guys ayo koyak aku pengen video Pak Polisi ya Pak Polisi dadah Pak Polisi dadah itu dadah Pak Polisi Mel aku didadah Mel aku didadah Pak Polisi Pak Polisi Mel Pak polisi ini jangan lupa apa ya. iya jane Pak becai Pak ojek ngono ya Allah astagfirullah guys mau gue minta murah guys tapi aku jangan mau Mel apa gue ledek aja dilaga iweng kayaknya kita minta polisinya harus tuh ini oh harus tuh enak polisi aja sih udah ngono gak tak kira sih ijek kinyis ngono loh aku gak sih udah lemes saya semangat nih oh gak lah perkaranya apa dia mau kan lemes dia mau apa yang anu truk terus hari gak sih dia lemes mergo gugup banyak polisi dia mau loh dikira polisi segatan iya dikira polisi segatan guys saya ini kan ikut kayak tamu aku nyeget aku iya lah gue nyeget aku ki mau kowe iya iya iku mungkin kayak ngatur jalan apa jenenge apa ya poso itu loh di kamunan ngenteni tanggal sih kita nggak tahu bagian kene iki jarang ada polisi enggak aneh mbak
sampai di rumah Mbak Intan, di rumah Bu Yuni. Assalamualaikum. Penting Bu. Ora usah dicoplok. ya Allah. Apa bae Bu? Wah, nggih Bayani yo. Enak apa, Nduk? Penting kabar penting Bu. Babar pisan Iki aku penting. salah apa iki? Penting. Wah, ini aku. Ya Nah, Allah, niku Bu. aku ketok yo gak nyolong sandal. Ya, tapi sendalnya iki mboten nek. Iya itu, ibu sandalnya sapa ngaku ndek iki yo budal sandalku elek mulai dadi apik iki sami. Lah niku. Dadi iki Sing dadi apik iki. beda niku Bu mboten terima. Gak terima. Ono gak mbok wangi aku. Gak mbok wangi. Kalau nggih teng Bu Yuni. Ngono Kalau dek malah malah nonton jelas niku nggih Bu. Aduh ya aku nduduk tenane nduk aku anu mbok awak tekoni ngene iki. Maksudnya iki janur gunung lho ujug-ujug elek Mbak Mel-mel Mbak Dildil adek rene iki mesti aku ndredeg. Mboten sosmed iki nggih Bu. Iya aku ndredeg adek. Kalau nggih dredeg Ibu, iki mau nanti Pak polisi. Babar pisan trek kono omahe canduk. Tanene opo tan? Aduh Mbak Intan. Ada apa Mbak Intan ini? Sendalnya hilang. Katanya sendalnya hilang nih Mbak. Iya. Di bawah Bu Yuni. Oh, Kak, aku kan diri aku bilang sama Mbak. Ya wis ayo masuk. Ayo Mbak, Ayo masuk ayo. Mana nih Bu? Iya. Pun iki Bu. Mbak itu ya. Pun terusan. Wih, iki kejadian wis dik nane aku pas ning langgar kae iki. Ndang. Wis, sandalku ki elek nduk meli ngono rupane wis bluduk terus mulai dadi apik. Berarti Bu Yuni kayak berita sing budal gawe. Budal gawe apa? ngono. Buanglah yang jelek, Jelek. ambillah yang baik. Aku salah apa ora? Nggih mboten. Nah iyalah. Oh, berarti ki ilmu baru. Iya lah. Baru ya Mbak ya? Buanglah yang jelek, ambillah yang baik. Oh, yang baik. Iya. Kalau yang baik milik orang lain, mboten apa-apa Bu. Ya ditembung oleh pora, nek sekirane oleh ya digawa. Ngoten Bu. Iya, dadek malah tekan titik. Malah piye ning apa nek kabar apa? Mbak Intan, ada apa Mbak? Sini Mbak. Sini dok, kita sini, kita sini. Kita sini. Sini dok. Sini. Kene. Ada kabar penting Mbak Intan. Didengerin. Ini lho, kabar apa Mbak Mel? Mbak Mel ada Mbak Mel. Dek Mel Mbak, berarti. Ada sesuatu Mbak. Apa? Mau enggak? Enggak. Enggak mau. Aduh diudeni ulo aku enggak. Sampai Mbak Mel Mbak Dildil dolanan ulo. Wis aja sok kuwatir. Tak adane kurungan pitik ngene dia ku ya. Wis tak ngerti. Ora. Esane ibu wis engko tak ewangi. Ulo biru enten Mbak. Enggak ada. Oh enggak. Ya wes. Trauma dok ora. Zaman biyen kan tahu di kayak hadiah sapa nduk Mbak Indah apa Mas Dimas kae. Sapa dia yang Mbak Indah tablet itu kok Mas Dimas. Oh iya, zaman biyen kalau Mbak saurunge ngasih hadiah kuwi di sik ya nduk ya sebentar ya. Bentar ya cah cantik ya. Kuwi dikei hadiah ning kotak ngono, enek kertase sing dijing-jing kae to. Jebule enek ula sing nyengok jendul ngono ndek. Ora ya, ula-ula ngono kuwi. Terus mbah ngan saiki eling, ora apa-apa ora saiki wong Mbak Mel karo Mbak Dildile karo cicak-cicak di dindinge wedi kok. Nek buaya-buayanan takut enggak Mbak? Enggak. Lah nek buaya darat Buaya darat? malah enggak ya, malah buaya enggak. darat sing wedi Mbak Intan. Ya waduh, ada ya Allah. Gimana aku wis Ajeng nang ndi kok cantik Bu. Ape siap-siap, ape ndang gantian sip Nduk. Iya, gantian sip. Engko mamah Repa nganu terus akhirnya kan ngene, wis gak apa-apa Mbak, wong ibu saiki ne wis ning gone ruangan biasa. Sampeyan rono kose, aku anakno cah-cah sik. Dadi Mbak Dewi karo Salwa rono sik, aku terus iki kose aku. Iya gak apa-apa. Berarti niki kula Mbak Dina ganggu Bu. Ora apa-apa, nek ganggu ki ngapakno lah kok. Ibu ini aja berangkat non. Ora apa-apa, isek ketunda setengah jam gak masalah. Santai, Dok. 5 menit aja Mbak, ini 10 menit. Apa ora apa-apa tutupno. Bu ini sampean masak niki wau. Alamak apa? Aku gawe oseng kacang tak bumbu tumis, tak Nggih. ceplokno ndok, tak gorengno tempe. Terus apa kuwi isih eneh ngono ku lho ndok oblok-oblok. Jangan iwak pitik. Sek Dewi Susi.
Mbak sampean iki mulai saiki pokoke aja men oblok-oblok ora, Dik, aku ngono. Maemi sing sehat to lho. Era ketang sambel-sambel oseh, menyet tempe iki langsung aja asin-asin ngono adikku. Oke, aku ngono. Oblok-oblok ya enak. Enak sih. Oblok-oblok terus nggih mboten. Ya bliyur itu. Nggih. Kolesterol ku lho. Nggih. Penek apa? Aku gak kandhani ket mau penasaran aku. Aja nyuwun maaf. Enggak ya? Ayo. Ayo tak tanduki dah. Intan langsung. Enggak Mbak Intan nih. Mbak, aku punya sesuatu Mbak Intan, mana Mbak Dile? Ora wis Tutup mata. Enggak. Kira apa ora bismillah ora. Wis tak yakin percaya mbek ibu ora ulah. Sampai Mbak Dil Mbak Mel. Tutup mata. Tutup mata dulu. Cilik tak koyo gelang kan? Iya koyo gelang. Tutup sik. Cacing koyo ngene salwa. Iya sik amerem sik. Nek cilik kok gelem berarti cacing Mbak. Nek cacing enggak takut. Aku pengen gelang kok salwa. Oh, ya berarti ini nanti buat beli gelang. Walah. Jare. Lihat. Lah sing ketok Intan kok. Ini enggak buat Mbak Intan. Ya Allah, Mbak. Ini Mbak Intan dapat 200.000 dari hamba Allah. Bilang apa, Dok? Bilang apa? Sing bagus. Mbaknya minta didoakan kan lagi mengandung Bu, minta didoakan bayinya sehat, lahirnya tanpa kekurangan apapun. Ayo kita berdoa yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Matur sembah nuwun nggih untuk hamba Allah dimanapun jenengan berada yang saat ini lagi mengandung buah hatinya. Semoga ibunya, adik bayinya, bapaknya, keluarganya pinaringan sehat walafiat. Nanti persalinannya juga lancar. Ya toh? Adik bayinya, ibunya, pokoknya semuanya ini doa terbaik sehat semuanya. Pinaringan rezeki sing berkah barokah gitu. Apalagi sesuk awake dhewe wis memasuki puasa ya Nduk ya bulan Ramadan. Semoga kita yang nantinya akan menjalankan ibadah puasa diberikan kelancaran, kesehatan. Amin. Dan semoga kita selalu dipertemukan di Ramadan berikutnya. Amin. Allahumma amin. Matur suwun nggih Mbak Allah. Ini Mbak Intan. Terima kasih. Mbak. Mbak. Abang. Sehat selalu. Sing bagus ando ndek mendoakan semoga Sehat selalu. sehat selalu. Apa yang Mbok pakai apa itu? Beli jajan sama Mbak Lina. Enggak jadi beli gelang. Beli gelang kaya salwa. Salwa ini gelang apa ya, Nduk? Gelang kaya kiwil-kiwil ngene kaya Lah, iku kopi. Lah wis kan wis kiwil-kiwil lah, sing kiwil-kiwil model piye Masih nek? di repat tuku ning TikTok lho salwa. Oh, sing ada ulangan iku, Mbak. Oh, Lho, enak ngene. ora. Aku gumrohi, Mbak. Gumrohi maksudnya Kaya ngene iki yo, kaya iso meden ngene gelange. Ndeknya aku kan didudono pas ibuku ngene. Pas ibu gak ning omah ditudono. Coba engko tak deloke bentuke piye, belinya di mana. Ngono ya. Jerene salwa tukune ning TikTok. Ning TikTok. Oh iya. Ini iki ndekne entuk rezeki iki diadahi dhewe. Mangane iya katut nggonku ngono kuwi. Nggih. Bu, kowe iki dhuwitku. Aja mbok pakai ora. Ibu enggak diparingi, Mbak. Mboten diparingi. Mau tanggo umroh. Amin. Ya Semoga Allah, amin. nular tengene pemirsa Nggih. semuanya. Doane Amin. Intan ya, Dok ya. Matur suwun nggih Nggih. untuk Mbak Allah, matur suwun untuk Mbak Mel, Mbak Dil yang sudah meluangkan waktunya untuk dolan ning gone Intan. Amin. Sekali-kali yuk, guys. Iya Kita lah, dolan wes. lagi, nggih, Bu. Ya sehat selalu ya, Dok ya, Nggih. semangat wis ngono iku isane ya mau ngekeki donga, kowe muga-muga doa baik, balike ya apik. Nggih niki wae nggih rondok dredeg, Bu. Badanku enek opo Pas aku ki kleru. Lajeng ngebres truk niki wae. Iso lho, Dok, alon-alon ah. Kula pun pelan-pelan Ya awake dhewe wis hati-hati. Nggih. Mlaku wis hati-hati. Kok nguri, Dok.
Ngenten. Ngono wis anu Mas. Kula pun minggir niku truknya nyelip, Bu. Lah saking bantere. Ape nyenggol bake nguri kuwi. Nggih depan kali depan niku. Ya Allah, Nduk, hati-hati. Kula pun merem kula mikir iki sesuk poso. Wonten Bu ya Allah, Bu. Aku nek aku dadi uwet ndredeg kan aku nek numpak sepeda motor, Nduk. Kuwi ngalah ya, Nduk, alon-alon kok pemane nek truk mendek jagrek. ya, Bu. Iya. Mendek jrek ngono ki yo tak jaga jarak Nduk ora nek engko ndang jagani ku lereh klorot. Soalnya nek kejadian Nduk ngono kuwi iku gak kuat nanjak awake dhewe ning gurine Nggih, klorot. Iya nek kejadian sampe ndara roe ning kono kae lho, ning jembatan kono kae lho. Nggih. Sampai ada korban jiwa. Jadi wis mulai kuwi kan yo dan seterusnya awake dhewe iki perlu hati-hati mlaku sak mlaku hati-hati. Oh, bagi sing pengendara, sing berkendara, apa nek iki ape bodoh, ape poso kan poso, kes hati-hati betul. ae. Ya Allah. Ya Allah untuk masalah ya. Nggih, Bu. Pun, Bu. Wis Mbak Jil. Suwun ya, Dok ya. Nggih, Bu. Bu Ya ini Allah. kok langsung. Iya, makasih ya, Dok ya. Nggih. Sehat selalu lah. Sewenenge Dok langsung. Dua. Ya udah, Mbak, tak pulang dulu aku, Bu. Dua langsung masalah Mas diusir. Gak sarapan sik, Dok. Suwun ya, Dok Ya, bentar ya Mbak nanti ya. Kita suwun ya, Dok ya. Ya Allah. Ini sudah meluangkan waktu nggih, Han. Ya Aku Allah, pulang, Dok. Mbak Jilet. Makasih ya, Dok. Tali. Makanya wis entuk duwe. Ya Allah. Langsung saling. Iki kok iso dhuwure kok ngene ngombe obat Sami tinggi. niki, Bu. Iya, i. Obat boten obat. Oke, obat tinggi lah apa, Dok? Niku makme menyok. Tenane. Lah iku malah Nek mak menyok tambah boten. Nek maem sego tambah mengisor. Oke, nek menyok. pertumbuhane ngene iki kan ke atas ya, Dok. Nek kaya ibu ngono ki parake rene, Dok. Samping, Bu. Lah sak wiprit ngono. Wis makasih ya, Dok ya. Wis sehat selalu pokoknya lancar sak kabehane. Amin. Ki sapa iki si kembar iki kan. Iya. Ya, ya kuwi kembar. Mas, apa kakinya? Halo. Adik kembar. Makasih ya, Dok ya. Yes, tutup. Iya. Oke, guys. Ini sudah menyampaikan rezeki kepada Mbak Intan dan sudah kita mau pulang lanjut konten lagi. Jangan dinuwa panjang umur segera waras dan sengalane cedak rezekine dono baine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.